lahir batin. Ning iso lho, sing gawe urip kuwi adil, Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarja Antasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di-streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleleng kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ra mungkin. Wah, kowe gedhekke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku yo ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae, wah jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wong nek omong klerak-klerak. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawel aku terus. Wah sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin sumpah. Kowe nanti. Kowe aku nang mburimu. Aku mergane ra wis tau iso omong-omongan aku wong iki. Heeh. Brangasan tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong. Kapake le. Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku yang gumun itu. Aku ra yo bangane ora Bagong suwe rak tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma, ha iya. Gelar karpet kae, monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Ha kuwi ketoncol aku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Ha kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono cuma pelupuk. Mumpung iki pesing banget, Truk. Ya semen ra aja to. Kok kowe wae. Oh, dengkulmu